Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah. 1 2 3. Ya ayyuhalladzina qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. Qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. Wa la yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wa la syana'anu qaumin ala alla ta'dilu huwa aqrabu littaqwa. Huwa aqrabu littaqwa. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati lahum maghfiratun wa ajrun 'adzim. Wa'adallahu lahum maghfiratun wa ajrun 'adzim. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum. Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum. Ni'matallahi 'alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum. Ni'matallahi 'alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum. Ayyabsutu ilaikum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Ayyabsutu ilaikum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Wattaqullah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Shadaqallahul adzim. Niki wau saking pertama surat Al-Maidah nggih, nomor ayat sunggal nggih pertama wau. Nggih. Surat Al-Maidah. Al-Maidah artine napa? Al-Maidah artine napa? Hidangan. Hidangan saka langit nggih. Hidangan saka langit. Niki mergi ten surat Al-Maidah niki enten ceritane ten akhir-akhir. Ten akhir-akhir ayat 112 meh mari. Niku enten kaume Nabi Isa nggih. Kaum Nabi Isa niku Bani Israel niku nyuwun ten Nabi Isa kengken ngedukno panganan saka langit kanggo ngetes Nabi Isa iku tenanan nabi apa ora. Allah iku tenanan ana apa ora. Nek ana tenanan
pangeran tenanan dukno prasmanan saka langit. Penjaluke neko-neko. Niku ten ayat 112. Makane didadekno nami surat. Dadi nami surate Al-Maidah niku dipendhet tebih saking ayat 112. Terus Al-Maidah niki katahe pinten ayat? 120. Lajeng urutan nomor surate. Urutane nomor gangsal nggih ba'da Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa terus Al-Maidah. Nek panggenane wonten ten nggene juz 6 kali juz 7 nggih, juz 6 terus nglewati juz 7 sekedhik. Surat Al-Maidah niki termasuk makiyah napa madaniyah? Madaniyah. Diturunkan ten nggene Madinah nggih. Terus ten nggene surat Al-Maidah jenengan pirsani mulai ayat 1 anten beberapa hukum niki. Mboten sedanten mangke kula napa niku globale mawon. Ayat 1. Ayat 1 niku tentang perintah Allah kanggene tiyang muslim mukmin kengken menepati janji. Artine akad kontrak yang sudah terjalin antara kaum muslimin niku harus ditepati saestu. Napa kontrak jual beli, napa perjanjian damai, perjanjian sewa menyewa niku kudu ditepati saestu, baik sing adol utawa sing tumbas. Nih pokoke tiang mukmin kedah menepati janjine, kedah menepati akad kontrak yang sudah tertulis ataupun terucap. Terus bahas tentang tiang sing ihram, nggih. Tiang ihram niku sebutane muhrim. Napa? Nek mahram niku tiang sing mboten angsal dinikah. Napa dulur, napa wong tuwa, napa anak niku namine mahram. Tapi nek ten haji ten umroh tiang sing ngagem putih-putih niku lho. Pakaian ihram niku namine muhrim. Nek nganggit pakaian ihram niku mboten angsal berburu. Mboten angsal berburu nggih membunuh hewan buruan mboten angsal. Lajeng mangke ten ngene niku tasih enten hubungan ten ayat kalih nggih enten masalah tiang haji, tiang umroh sing ngagem ihram. Temriku nggih enten perintah kengken tulung menulung nggih. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tolong menolong. Nek tolong menolong niku urusane kalih kebaikan, kalih ketakwaan, ibadah, maka diperintah Allah. Tapi nek masalah dosa, masalah permusuhan mboten angsal. Nah, mboten angsal. Senajan to mungkin niku omongane bener, tapi diungkapno kangge permusuhan. Ngapunten nggih, contoh wong lanang wong wedok bebojoan niku lho. Sing lanang ngrasani sing wedok ngrasani sing lanang. Nah, terus sing dijak curhat iki, umpama sing lanang ngrasani karo kancane. Bojoku ora iso masak, ngene. Bojoku mambengi ra nurut karo aku. Lah niku sing lanang terus ngomongno nang sing wedok. Sajane bener omongane kan bener. Awakmu mambengi dirasani karo bojomu, jare awakmu gak iso masak. Ora godak nyambut gawe, ora godak apa-apa. Terus kongon laden-laden bengi ra gelem. Senajan to omongane bener, nah ora godak nek saya. Nah, meskipun omongannya bener tapi adu-adu menciptakan atau menimbulkan permusuhan antara suami istri, maka hukumnya haram. Mbok tenang. Nah, tumbak cucuan. Ngandak-ngandak ning ngoten. Justru ngapunten. Enake wong lanang wong wadon nggih sak bojoan niku kok lagi satu. Niku nek umpami enten tiyang sing mendamaikan senajan ngapunten nggih. Dalam tanda petik niku rodok goroh titik, maka mboten napa-napa. Awakmu mambengi dilem karo bojomu. Nah niku. Kan enten beberapa berbohong sing diperbolehkan. Salah setunggale kangge ndamekno sing lanang karo sing wedok. Niki hukumnya diperbolehkan.
Terus ten ayat 3. Ten ayat 3 niki tasik wau enten hubungane Allah niku mengharamkan beberapa napa niku hewan atau beberapa jenis nggih. Sing diharamno Allah niku dijelasno ten ngene ayat 3. Sing diharamno Allah niku bangkai. Terus napa malih? Darah. Darah niku lek dibentuk dibekuno namine napa? Di dedeh nggih. Niku nggih haram. Niku kan bentuke ya kaya daging to. Nggih. Bentuke kaya daging. Terus walahmul khinzir, daging napa? Babi, celeng mboten nangsa. Terus malih sing disembelih mboten nyebut namine Allah, mboten ngangge bismillah, mboten ngangge napa niku syariat Islam. Terus wal munkhaniqatu. Niki hewan sing matine mboten sakjane niki jelasno hewan sing matine mboten disembelih menurut syariat. Sing ditekek, sing dibandem nggih. Heeh. Malah sakniki enten sing urip dilebokno mesin. Nggih. Digiling langsung nang mesin. Nggih, dadi urip digiling urip-urip nang mesin dadi siji karo getih. Nggih, pancen gak ngangge syariat Islam. Lah niku nggih diharamno. Terus niki unike ngenten. Ten ayat 3 niki meskipun atau ten ayat lain enten boten keharaman daging asu. Enten boten. Jenengan pirsani ten terjemahe ayat 3 niki. Enten boten daging asu. Enten boten? Boten enten. Jadi daging asu halal napa haram? Cuma najis Nah, logikane saking niku. Memang secara keharaman ten ayat 3 boten dijelasno keharamane. Tapi ten hadise Nabi dijelasno nek asu iku najis. Lah tiyang niku mangan najis angsal mboten? Mboten, berarti asu niku haram. Ngonten lho kesimpulane. Jadi ampun terus ningali karena rumiyin enten sing protes nang Pak Yai niku. Pak Yai, asu ku gak ono nang Quran. Sehingga mangan asu rapopo. Pak Yai ini pinter. Lah dagingmu ya ora ono nang Quran, berarti mangan dagingmu rapopo. Tak celukno Sumanto ini. Lho nggih. Lah nggih. Nek ndelok hukum ojo cuma setunggal to. Iku tugasnya ulama. Kita niku nampi nek pancen daging asu tetep diharamne. Cara mikire sangka niku wau. Memang temriki mboten disebutno daging asu, tapi kan asu itu dijelasno ten hadis Kanjeng Nabi nek asu niku najis, dilatane, liurnya macam-macam. Sehingga dagingnya yo melu. Terus enten malih niku. Ana sing ndabek-ndabek. Temriki wau lak dijelasno walahmul khinzir, daginge babi. Lale rempeloe. Sami, Pak. Nek jeroane Sak paket mboten. nek buntute. Anggota dari babi. Lah nggih. Nah niku namine zikru ba'din wa utliqa alal kul. Menyebutkan sebagian dari hewan, tapi yang dimaksud adalah keseluruhannya. Bukan makanya terus enten sing sanjang minyak babi ku ora haram. Enten kan sing pendapat sing wong-wong ngawur-ngawur. Minyak babi ra mergo sing diharamno Quran iku daginge. Nek minyake kan ora. Lho, lah lek Quran mosok kabeh nyebut kabeh disebutno simbole to. Simbole niki niku daginge ngoten lho. Pancen wong ruwet-ruwet iku wis mboten usah dituruti. Pokoke kita yakin sing sampun dirumusno ulama niku pun melalui proses nggih. Pituduhe Allah, pituduhe Kanjeng Nabi. Lajeng ten mriku nggih ten ayat 3 tasian dijelasaken lah niki sing termasuk dadi tandane kapundhute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan pirsani ten ayat al yauma akmaltu lakum rodok tengah. Ayat 3 rodok tengah. Enten nggih. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam Madinah. Panggih mboten? Ayat 3 rodok tengah. Enten nggih? Nah, jenengan pirsani terjemahane. Hari ini ku maksudnya niki. Haji Wada. Tahun 9 Hijriah. Kanjeng Nabi haji satu-satunya Kanjeng Nabi, haji pertama dan terakhir Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku
Haji niku namung sepindah. Nek umrohe ping sekawan. Tapi nek hajine ping setunggal. Bakdo haji napa khutbatan Arafah niku. Terus Nabi maosaken ayat niki. Nek agama Islam wing sempurna, nikmati Allah wis sempurna, seneng kabeh wisan. Tapi enten sahabat sing sedih. Enten sahabat sing kados Abu Bakar sedih, terus ditangleti karo sahabat. Lah ya kanca-kanca padha seneng agama Islam wing sempurna, syariat wis sempurna, nikmati Allah sempurna, Allah ridho karo agama Islam. Kok sampe tambah sedih? Aku gak sedih masalah Islam. Mergo iku Islam lek wis sempurna, tandha ning Kanjeng Nabine wis bar. Tugase pun mantun. Lek tugase pun mantun napa? Sedo. Berarti iki katene sedo. Nangis kabeh akhire. Lho awale guyu-guyu seneng-seneng akhire terus napa leres Kanjeng Nabi jenengan badhe tindak insyaallah. Mboten dangu. Kacek hitungan pirang ulan, 3 wulan nek mboten salah atau 50 hari. Terus Kanjeng Nabi niku saya. Makane enten kaidah ulama, barang niku lek tambah sempurna, ketok cacate. Barang niku tambah diapiki, tambah disempurnakno, ketok cacate. Contone ngapunten. Nek Pak Yai kula contohan omah niku lho. Daleme tiang sepanjenengan, rumiyin niku kan ngapunten mungkin gedhek, mungkin troco, akeh sing bocor, nek wae udan bingung macem-macem, sumuk. Dilalah jenengan pun tambah sukses, putrane jenengan tambah sukses, didandani, ditembok, dicet. Tambah ketok api, tapi pasti enek sing kurang. Napa? Bae ra ono. Nggih mboten. Krasa akhire. Lah ya biyen omah jek gedhe kok bae lengkap, keluarga besar jek iso ngumpul. Saiki omahe diapiki, sepi tambah. Biyen mbahe jek murang-muring disai. Disaponi, ono ae. Rewele mbae niku enek ae. Tapi barang omah wis diapiki, gak ono suara niku malih. Kelangan mboten? Kelangan. Nah niku nelongso iki omah tambah apik tapi pasti enten sing kurang. Niku pancen sunatullah donya niku ngoten. Allah nek ndamel donya niku meskipun disempurnakno karo wong, tapi mesti ketok cacate. Enten kurange. Pun lajeng ayat sekawan niki ten mriki insyaallah mboten pajeng niki. Mboten dilampahi lah. Setidaknya ten mriki mboten dilampahi. Nggih niku tiyang niku kan nek badhe dahar hewan sing halal nggih. Niku kan disembelih nggih. Normale kan disembelih. Tapi ten syariat itu memperbolehkan ngelatih anjing. Ngelatih anjing terus anjing niki mangke diculno kengken nangkap buruan. Kengken memburu hewan sing dituju. Napa kidang sing halal pokoknya. Kidang napa wedhus napa-napa ten hutan liar. Terus mantun ngonten hewane niku disukakno ten kita. Lah niku mangke halal. Mangke syarate anjinge sampun dilatih. Nggih, pas wayahe digawa niku nek hewan buruane jek urip kita langsung sembelih. Nek empun mati terus anjing niku mboten maem sedikit pun, maka niku disuguhno kangge kita, maka hukumnya halal. Cuma picake cokotane asu niku diisai ngono tok. Tapi hukumnya halal. Niku nek ten iki mboten kangge niku. Lajeng nomor gangsal niku sembelihan. Sembelihane tiyang ahli kitab niku hukumnya nggih halal. Niki nek ten ayat mriki ngonten niku. Terus sing sakniki tasik kita lampahi niki ayat 6 nggih. Niku syariate wudu. Tiyang niku nek badhe salat dikengken wudu. Nek mboten enten toya napa? Tayamum. Baik saking hadas alit atau hadas besar. Tapi tayamum niku dilampahi nek pancen wancine darurat. Nek namung sekedar nganggur tok mboten angsal. Nggih nek insyaallah ngawas Senin nek ndugi pas wayahe tayamum mangke kula jelasaken. Pun nggih mugi-mugi enten manfaate. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.